Wilujeng enjing, wilujeng pinanggih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Jemuah Pon 19 Desember 2019. Renungan ing enjing menika kanthi jejer donga panuwune Prabu Daud. Waosan kitab suci kapethik saking kalih Samuel 7 ayat 18 dumugi ayat 22. Kawaos ayat ingkang kaping 18 ingkang mekaten. Sang Prabu Daud banjur lumebet tumuli sowan ana ing ngarsane Sang Yehuwah sarta munjuk, "Kawula menika sinten, Duh Pangeran Yehuwah? Lan keluarga kawula menika sinten dene paduka ndadosaken kawula ngantos kados mekaten menika." Ingkang rahayu ingkang nampi sabda pangandikanipun Gusti dipun raos-raosaken saha dipun estokaken wonten ing gesang padintenan. Maranatha. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, jejer renungan ing enjing menika donga panuwune Prabu Daud. Para sedherek, waosan kita menika kala wau nyariosaken patrap utawi sikepipun Raja Daud nalika Raja Daud sowan dhateng ngarsanipun Gusti. Prekawis menika katindakaken Raja Daud saksampunipun Raja Daud nampi sabda pangandikanipun Gusti Allah utawi nampi janji prasetyanipun Gusti Allah lumantar Nabi Nathan. Inggih menika janji ingkang badhe neguhaken tahtanipun Daud ngantos selaminipun. Kados ingkang kacetha wonten ing kalih Samuel 7 ayat ingkang kaping 16. Kulawarga lan krajanira bakal santosa ing salawas-lawase ana ing ngarsan ingsun lan damparira bakal santosa ing selawas-lawase. Lan patrap sikepipun Daud menika saksampunipun Daud nampi sabda pangandikanipun Gusti Allah lumantar Nabi Nathan menika kados kacetha ing ayat 18. Sang Prabu Daud banjur lumebet tumuli sowan ana ing ngarsane Sang Yehuwah sarta munjuk, "Kawula menika sinten, Duh Pangeran Yehuwah? Lan kulawarga kawula punika sinten dene paduka ndadosaken kawula kados mekaten menika." Para sedherek ingkang kinasih, patrap ingkang saged kita dadosaken conto saking patrapipun Raja Daud ingkang kaping 9 nanggepi utawi merespon sabda pangandikanipun Gusti Allah. Senadyan sabda pangandika menika lumantar Nabi Nathan ewas semanten, Daud saksampunipun nampi sabda menika, Daud lajeng sowan marek dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Ing mriki nedahaken bilih Daud ugi ngaosi Nathan menika pinangka utusan, pinangka nabinipun Gusti Allah. Kaping kalih, sikep lembah manah. Ing pandonganipun Daud matur, "Kawula menika sinten, Duh Pangeran Yehuwah, dene paduka ndadosaken kawula kados mekaten menika." Para sedherek ingkang kinasih, menawi kita enget cariyosipun Daud. Daud nalika taksih anem dados tukang angon utawi gembala menda-mendane ramane Isai. Daud dijebati utawi diurapi dening Nabi Samuel inggih nalika taksih dados gembala utawi tukang angon menika antawis yuswa gangsal 12 ngantos dumugi 20 taun. Lajeng Daud jumeneng raja menika antawis yuswa 30 taun. Dados wonten jeda antawisipun dijebati utawi diurapi kaliyan anggenipun Daud jumeneng
dados raja. Dados boten sakniki dijebati lajeng terus benjing dadi raja menika boten, ananging menika mbetahaken wekdal, mbetahaken proses kados pundi Daud kedah perang, kados pundi Daud kedah mlayu saking rajane dhewe, Raja Saul ingkang ngarah patinipun lan sanes-sanesipun. Para sedherek kinasih, kanthi ngemuti lelampahan gesangipun sinaosa sak mangke sampun dados raja ingkang agung, Daud saged mungel ing pandonganipun, kawula menika sinten duh Pangeran Yehuwah dene paduka ndadosaken kawula kados mekaten menika. Para sedherek ingkang kinasih, sikep ngaosi Asanes kados dene Daud ngaosi Nabi Nathan lan ugi sikep lembah manah menika saged dados tuladha ingkang sae kangge kita tindakaken ing sauriping gesang. Amin. Kita pungkasi srana pepujen sing sabar lan mantep. Sing sabar lan mantep tekan pungkasane. Sing sabar lan mantep dedek Gusti Yesus. Sing sabar lan mantep pikantuk ganjaran. Sing sabar lan mantep kepugasan pados. Sing sabar